sirep dosa pitana ananging negari kutha ingkang boten kareka adi dosa purwa edi lunuwih dosa 10 purwa wiwitan senadyan bebapan 100 tanato kalih 1000 tanatus dosa permanem datan wonten obahe walang kumalisih siliring barat lan maruta Bile punika perbawane bile punika perbawane risang bapa anggenipun badhe ngleksanani subuh sesaji anggrek itu to sesaji kanggo srana nirasa papu Sanggar putra satriya nugroho pambuka jagat lumaku Triloko Trinendra Memayu ayuning bawana berkabasuki yuwon Triloko Trinendra Memayu ayuning bawana wong tidak kejaraan dadi ratu para bapa ingkang sampun kasabda anggelar ananing seni budaya jaranan satriya sinabda kang tansah nunggal marang budaya mejile sang bapa abeta perbawa ananing suasana kang tansah pinaringan padhang jinggang kados dene sak lumahing alun-alun Bapa Trisno Wijaya nggih Bapa Triya Bapa Royantis Bapa Triyono inggih sang Bapa Arga sami sayek sarta kakti badhe nindakaken ananing jejibahan nyawijining para sang bapa nyawijining ananing sang bapa sampun sayek saeka pranya nyawiji nunggal karep nunggal karsa ya karsaning Gusti Kang Maha Kuwasa inggih Gusti Kang Maha Suci lungguing sang bapa enem cacahe
sampun minangka pralambang manembah marang Gusti Kang Maha Suci sujud sungkem wonten ing ngarsaning Ibu Bumi bumi suci Ibu Pertiwi sampun kapiarsa ing tengahing glanggang menika warna uba rampen sesaji pinangka tinggalaning para leluhur ing tanah Jawa suasana lan kahanan tengahing glanggang tansaya endah anane pukusing dupa kemelun kang blabar sak tengahing alun-alun arum gandaning kadya sekaring gadung utawi sang bapa Trisna Wijaya memuji mring Gusti Kang Maha Suci inggih ingkang murbaing dumadi kalamun cinandra kadya para brahmana lan para resi kang lagi semedi ing sajroning sanggar pamujan bebasan dipun wastani netra batin netra ati amung siji kang ana yaiku mring marganing Gusti Kang Maha Suci inggih kang murbaing dumadi sesanti memuji mugi tansah den pinaringana gangsar lancar sugeng rahayu widodo lelampahan jaranan satriya sinabda ngantos sing samangke ngantos sing paripurna mugi datan boten samubarang kawis kang badhe sandung sripet lan bisa kalih sing sakathahing liring sambe kala sirep sirep buwana tidhem permanem kang nguripi cikal bakal babat pekarangan dusun mriki kawula minta srana wujuding sesaji ugi kawula sranani kukusing dupa kang kumelun kelun pangirup daya api buwana jaya kawijayan lir ing sambe kala para madya lan wasana tinebihna saking beda rencana ayu ayu rahayu slamet kanthi basuki Kang Maha Suci kula nyuwun pangapura dumateng Gusti Kang Maha Suci sirolah datolah sipatolah kula sejatining satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati kula nyuwun kangge nyirnake tumindak ingkang luput sapa sedya ala ucap ngrasani ala marang pagelaran satriya sinabda nunggal budaya kang tansah nyawiji wonten ing RW 9 Permis kebat cingkirna saka dayaning kuwasaning Gusti Kang Maha Suci
Rahayu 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 selamat kanthi basuki Gusti Allah sesembahanku rinton lan sang saya siang padang jinglang limang waktu kanggo brasta bongkar lan nepsu Satrio Kinabdo nunggal marang budaya wonten ing mriku para bapak-bapak ingkang sampun atur sesasi. Tansah ngaturaken sujud dumateng wonten ing ngarsaning ibu bumi ya bumi suci ibu pertiwi nuwun punira Bapak ugi ngaturaken tumekti sembah bekti dumateng Gusti Kang Maha Suci Kang Purba Wasih Swananing welas rapasih. Wonten ing mriku Bapara ingkang sampun ngasta ananing tirta wening tirta luhur banyu lambating banyu panguripan nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Suci Kang Akarya Jagat mugia minangka pralambang ing banyu urip ya banyu panguripan sumingkir menapa kang dados rujukan sampun titi mangsa sagedipun wastani ledek mangapa-apa tejo mangkara-kara udan barat salah mangsa minangka mertanggani mijining Bapa Triyono mijining Bapa Triyono ugi Bapa Arga ingkang sampun kadapuan astananing Cemekti Sakti Satya Sinabda kang tansah nunggal marang budaya mijining Bapa Triyono ugi Bapa Arga ingkang sampun ngasta Cemekti Sakti Satya Sinabda angge wonten ing mriku Bapa Triyono ingkang sampun ngasta Sekar Tawon kang tansah badhe amuru lan elingi nglungguhaken perapating jagat patang perkara tansah eling marang wiwitaning pagelaran Satya Sinabda lan tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Suci wonten ing mriku Bapa Arga ingkang sampun ngasta Cemekti Sakti katamakaken wonten ing Bantala Mbeleger wonten
dadosno angge dadosno mijining para satriya sinabda nunggal budaya Monggo triyane kang sampun ngaturaken jujug wonten ing ngarsaning Gusti Kang Maha Suci nggih mutananing sakal paraning dumadi kidul wus ngarani lungguhe bondo lan donya bleger dadosna ambyuring kahanan wonten ing glagah paraning duman tansah nyuwun bapa arga ingkang sampun angasta cemeti sakti katamaken wonten ing Bantala mujudaken katidayan kanuragan wonten ing sumebaring Gondo Arum mertanggane pungkasan anggenipun atur sesaji Sekar Gondo Arum bapa arga ingkang sampun ngasta cemeti sakti katamaken wonten ing Bantala bleger dadosna tentreming bangsar langsaring menapa ingkang dados gegayuhaning para satriya lawanita satriya sunabda nunggal marang budaya Triloka Trinendra memayu ayuning bawana Sanggar putra satriya pambuka jagat lumaku inggih satriya sinabda kang tansah nunggal marang budaya